Awas. Kowe sibuk. Kabeh. Ela elo ela ela elo. Alah. Awas. Yuk. Ela. Elo. Kepat-kepat gimana kata seni jebel kangen isin ya mas numpak taksimu dan salah omong benci tapi tresno isin ya mas yang pergi wadangi lenggo cecer tapi kangen isin ya mas Prabu tuku saja karo aku jual mahal isin ya mas Apa jan? Weh, apik ora? Apik. Penget. Apa kuwi? Apik banget. Truk ya apik, apik ya truk. Oh ya apik ya truk ya. Sepe, Apa kuwi? saya tur apik. Nah. Apa meneh? Yang pe Gayeng pro apik. Oh, lak ya. Wah, wis to. Iki mau lak ya ana dangdute barang ki marai gaiseng. Nono ning neneno. Nene tanono. Isin nyoma. Isin nyoma. Edan. Cangkeme ora. Wah, jan seneng banget aku tuh. Brebeki wong. Ora apa-apa. Wis koclok aku ki. Ayo Dek Yuka. Gring. Sohi. Selamat